Mbak Yuli. Halo Mas. Pun monggo lajeng, Mbak. Dada ganggu. Iso Mas. Kendangan danang nek putuku iso nang ngono kae. Ngono ta? Kendangan yo ngene iki semarangane pilah dadi. Mila tak omongke apa ngomong dhewe? Hah? Ora wedi. Ora wedi. Wah, wis tren to. Apik ngene iki yo. Apik. Nek pengen laris yo ngejopo MC tuwa. Modhuse mengarep krono to. Pasarke yo. Iya, iya, iya. Yo Bali nang cikal bakal meneh to. Ngono ta Mas? Iki biyen kancaku plek lho. Kanca ngopo jane iki? Paribasan madangi sepiring wong loro. Wis. Kopi segelas wong loro. Lah terus turu sebantal wong loro. Oh, kok turu batal iki mah lho. Turu batal iki piye, Cak? Bojo pira? Bojo pira? Bojo yo dewe-dewe nek bojo. Oh, lah kali. Bojo. Sik iki. Yes iki wae. Saron-saron demung ki kendang ki bram iki melodi ki kebot iki son ya iki wae. Oh iya son iki ketot. Son iki oleh 500 lek ning puncak. Iki 50 ta 50. Gratis ya. Gratis. Telepone gratis.
Wis cah mboyo lali kok. Lah iya, kaya kowe ya macan mboyo lali mbok pepek dhewe ngono ya. Cah. Ngenami ngendi? Nampel ya. Nampel. Rasa dadi tukang son jenenge Yusuf Rikat. Oh iya ya kelingan, kelingan aku. Sing bagus dhewe kan. Heeh. Ana ketek kancamu ya? Ayo kancamu bareng ya. Thank you.
kakya tresang kepiranmu renang kau dinempit kempit ong dosang regnaneng pawono yogi tukang walang aji yogi tukang nesek tias yogi tukang kudu gering. Oh.